Halo rek, suwangarte Riki Singgare Rami Surabaya Utara akhir-akhir ini. Dodolan bakso lento cuma 6.000. Jadi porsi 6.000 ini. 6.000 itu. Ya. Ini 6.000. Tadi ada balungannya. Kalau ini Ya, ini balungan. Ini. 6.000 ini. Ya. Bakso lento ya. Bakso lento. Ini guys. Oke guys. Mantap gitu. Wong ya dodolan aneka gorengan serta lontong Minang kene hargane cuma 6.000 oleh sakmene akeh lho rek. Racikan tangane wong-wong Madura ibu-ibu iki aku sangat salut sih, dodolan makanan murah tapi anti mainstream. Lah ya opo iki keluar dari tema biasane lek bakso pada umumnya ya koyo ngene iku tapi iki dikei lento cuma 6.000 lho rek. Baksone pentole cilik-cilik modelane pentol kanjing ini dan dikei balungan oleh akeh. Enak-enak makan apa, Bu? Bakso lento. Menurutku gawe rego 6.000 iki oleh sakmene akeh mbuati tok sih. Komplit karo lontong, balungan, pentol. Tipikal kuah iku sing asin gurih pada umumnya ngono. Tapi aku yo cocok lento dicampur karo kuah bakso niku rasane pas gak ngalur ngidul. Dadi menurutku dengan harga cuma 6.000 iki sok digawe mangan bareng kancamu rek. Delon Christian Pulis iki mangan iki telap-telep koyo ngene dhek seneng karo kuah bakso dan lentone yoan. Nah, panggon iki lokasine ana di Pompa Pesapen, Jalan Pesapen Surabaya. Dadi teko Jalan Raja Wali belok kiri rek lurus engkok marine masjid cik lurus titik sampai ketemu Pompa Pesapen. Wonge buka dari jam 4 sore sampai entek, biasanya jam 8 malam rek. Iki penemuan kuliner unik di daerah Surabaya Utara sing wajib kalian coba sih. Rekomen enak, murah, langsung rene guys kan.